وإلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلهم شيخ لله اللهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي آمين. وخصوصا dari Sayyidina Abu Abbas bin Malkan Nabi Allah Khidir alaihi salam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadratil wahyi ikhwanihim al-anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wa jami'il malaikatil muqarrabin والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ولأرواح جميع مشايخنا في الدين وخصوصا مشايخ سلسلة الطريقة النقشبندية والقادرية والشاذلية والشاذلية. ولأرواح جميع مشايخنا في الدين وجميع مشايخنا في الدين وشيخنا في جميع المعهد كلهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وصلى الله وسلم في هذه الكتاب شيخ محمد نواوي بن عمر الجاري وشيخ ابن عطاء الله السكندري وأصلهما وفروعهما وتلاميذهما ومن أحب إليهما كل شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي آمين. وإلى حضرة الله جميعا القبول من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا tiang-tiang sebagai tobat bagi dosa penginggil segala-segala kita sekalian ingkang sampun sumarek sedaya ingkang sampun damel sae dumateng kita sedaya tiang-tiang ingkang sampun beruga wonten ing desa-desa kita sedaya. Kulihim syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqamatus tsaniyata asyarah. Wal maqalatus tsaniyata asyarah penghentikan kang nomor 12. Ikungan badil hukamai dan dilihatkan saking setengah biro-biro ahli hikmah. Ayat ati badil qulubi tegese biro-biro doktere biro-biro ati. Ada al-hukama ahli hikmah, enten ulama, enten fuqaha, enten hukama. Itu secara kekhususannya itu benten-benten. Enten hukama menika mboten masyhur ahli, biasanya mboten masyhur ahli fikih, ananging menika masyhuripun menika ahli hakikat atau ahli tasawuf. Nah, fuqaha menika biasanya ahli hukmi, ahli-ahlinya hukum fikih lan dinipun. Contoh nih, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali menika fuqaha. Nek hukama niku bibarane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Abi Hasyim Asy'ari, Syekh Badruddin Al-Naqsyabandi. Karangan-karangan kitab fikih koyo-koyo langka. Kenale menika wali-wali ahli hikmah. Enten Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Hambali. Jadi ada hukama, enten fuqaha.
enten ulama niku ulama sedaya niku ulama. Sebab ulama niku warasatul anbiya. Ulama niku nggih innama yakhsyallaha min ibadihi ulama. Orang yang pestine wedi ing Allah sapa ulama ku biro-biro ulama. Ulama niku salah satu syaratnya itu harus punya khosyatullah. Wedi maring Allah fisirri wal alaniyah. Itu ulama. Tidak semua orang itu ulama, tidak semua kiai itu ulama, tidak semua pokoknya tidak semua ulama itu ada persyaratan khusus selain ahli ilmu. Ulama itu ada persyaratan yaitu punya khosyatullah. Jadi Rasul wedi maring Gusti Allah niku sing angel. Khosyatullah niku nggih angel banget. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu saniyatan asyara dari pengendikan kang perkawil las itu dengan badil hukamai dari katanya fisnae biru-biru ahli hikmah ya atibail qulubi tegese doktere biru-biru ahli. Apa sing dingendikaken rupane maqalah salah satu asya'a tufarriju ketika tufarriju Allah sosok tufariku manusia. Salah satu asya'a yang terlebih-lebih perkara ikut tufariju ngilangaken apa salah satu asya'a Allah sosok yang susah. Ada 3 perkara yang menghilangkan kesusahan. Bitobil wain aluhu sosok. Bitobil wain iklan ditemarwine. Bila-bila perkara ikut tufariju ngilangaken apa salah satu asya'a aluhu sosok yang susah. Itu bila ini lang dan kemaglina ayat taksifu tapi saya ngilangkan al-umuma ing piro-piro susah. Biru pada salah satu asya zikrullahi siji eling maring Gusti Allah. Zikrullahi siji eling maring Gusti Allah ta'ala hal maghluhur sapa Allah. Dirupani 3 perkara yang bisa menghilangkan kesusahan. Yang pertama adalah zikrullah ta'ala, zikir maring Allah ta'ala. Zikir niku nggih tempatnya zikir sing asli niku nggih teng ati. Nanging dipun tulungi kalian lisan. Lisane aseng la ilaha illallah. Allah. Oleh sana mani Allah terus apa la ilaha illallah sesuk atine melu ketuntun dari eling maring Gusti Allah. Jadi ada zikrun fil lisan, zikrun fil qalbi. Mungkin ada maring zikrun fil ruh. Ruh sing zikir. Dan cara menuntunnya tahapannya ya dari lisan. Mulai wong thariqah niku dilatih zikir secara lisan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Men sesuai artinya niku eling maring Gusti Allah. Kalau sering zikir maring Gusti Allah artinya sering eling maring Gusti Allah sesuai kalau eling Gusti Allah menika mutawamah langgeng. Wis senajan lisane wis ora la ilaha illallah, berarti artinya tetap la ilaha illallah. Carane lisane iki nyetel kok lah. Cara panae lisan itu adalah ibaratnya adalah busurnya, bukan anak panahnya. Jadi hanya untuk melepaskan anak panah. Orang anak panah semabur, mencolot ya wis. Jadi lisan ini hanya sekedar memancing, memanasi. Dan artinya yang maring Gusti Allah. Artinya misalnya Gusti Allah lisan itu ditinggal. Mereka kadang mau pikirku ya kadang lafalnya ora bener. Misalnya Ruhiyah kan berisi coba tulisannya wis ora pati direkam. Karena hatinya yang sudah berzikir, berzikirnya cepat artinya akhirnya lisan tidak bisa mengikuti hati. Artinya lisannya malah ngimbangi kok. Kadang dan hari siaran kadang siaran malah pada bujuk-bujuk. Sebagai bujuk jajaran sing Allah ilah sing
Niku mboten masalah, sebab niku zikir yang asli itu di hati. Kadang ketika sudah mengati, niku lisan niku kadang tidak bisa mengikuti, jadi suara Fatihah fasih. Niku. Makanya kadang orang kiai sepuh, kadang kiai sepuh bahasanya kurang fasih, tapi hatinya kadang lebih bener maring Gusti Allah daripada sing fasih. Kadang jangan ningali Ki Anwar Mansur Lirboyo, Ki Anwar yang dihajar Anwar Mansur Lirboyo niku si sepuh niku nek kondongan niku ora kena Allah. Jadi wis kaya ora fasih. Dhewe ndongane niku wis ora pati di sana ora pati niku iki mau ati temenan. Mana Mbah Ma'ruf Kedunglo niku nek ndonga lah ceritanya lebih bukan genah mana. Jadi kaya madu metu omong sing genah paling nek jaluk tumpeng ya Allah tumpeng wis nyutruk. Tapi Ki Ma'ruf ini terkenal sebagai wali yang Solo Yaidah Kloso itu udah ngarang itu ijat dunga. Dongane maujud. Saking ambuing itu sekali donga nopo niku dongane maujud nang surga. Ini dong ya Allah tumpeng. Jadi kan wong dijugi tumpeng kan. Jadi ijat dunga. Saking ambuing dongane niku. Mek kon bahas Mas Nari. Senin Ki Ma'ruf niku menjadi mustasyar NU yang pertama kali. Mustasyar itu di sesepuh nasihat. Dan khusus dalam setiap perkumpulan Nahdlatul Ulama, Mbah Ki Ma'ruf itu mesti dipun begini donga tengaring Mbah Hasyim Asnawi. Sebab ya cara guru-guru lah oleh ketika Pak Ki Ma'ruf niku dongane mandi ora karo-karuan. Jadi ketika mandi ora karo-karuan iki ngerti lho. Ya saking mandine niku Pak Ki Ma'ruf niku. Dan terkenal seorang ulama, seorang wali yang mukhalif kalian Nabi Khidir alaihi salam. Jadi gak ketemu orang Nabi Khidir niku kudu sebulan pisan niku bendinan niku kalian Nabi Khidir. Lenggahan ngobrol sami kali Nabi Khidir. Kita kenal wali kang mukhalif niku raket banget kalian Nabi Allah Khidir alaihi salam. Ya, pun kiai-kiai sing kados niku mboten masyhur ahli fikih, niku mboten. Jadi ditakoni hukum niku mboten terus buka kitab niku mboten. Kiai-kiai niku. Tapi nek ditakoni hukum niku nggih namung ndonga kali Gusti Allah, namung nirmani Gusti Allah, terus jawabannya niku kebuka. Jawabannya kebuka. Makanya mboten ketinggal makhlul masyhur ahli kitab. Yang pertama yang bisa menghilangkan kesusahan adalah zikrullah ta'ala, eling mali Gusti Allah ta'ala, zikir mali Gusti Allah ta'ala. Bi ayyi sihotin kelawan di sihot. Sihot itu ya bentuk redaksi. Kalau lafal apa boleh zikir. Wong zikir niku bisa la ilaha illallah, bisa Allah, bisa subhanallah, bisa nopo lafal subhanallah nantinya gitu. Biayi sihotin kelam di sihot karena ono apa sihot kaya gula kaya uliyai ngucap sapa wong asiron hale akeh ngucap la ilaha illallah menafal la ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah lan lafal la haula wala quwata illa billah. Terserah nang berpikir senengane apa. Insya Allah usul ya subhanallah, subhanallah astagfirullah. Berbeda Allah Akbar gini. Pada mau salah wala quwata illa billah itu gimana? Caranya dengan senangan nopo. Yang penting zikir-zikir tersebut adalah zikir yang mengingatkan kita kepada Allah. Jadi mengebumen mengaring gumbong, ya rasa kakean mikir-mikir sih banane antara ketemu anak pesawat don, bukunya mulus, usah. Jadi kalau astagfirullah, kalau masa selawat, kalau Allah terus. Jadi orang kerasa dengan benar bisa tekan bumbong, orang kerasa dengan bisa tekan aling kebumen. Kalau langganan tekan aling kebumen kan jam setengah kan enggak.
Ya kok kadang-kadang harus ngapi kayak ya kelalen. Ini kok wis liwat wis menggok ya apa disalib ya. Misalnya mana ya. Yang gue ngono nggak motor kon merem ya angel lah. Ngono nggak motor merem ya malah nabrak lah jadi yang melek kan. Wabil munajati atau kelawan munajat. Munajat niku bisik-bisik maring Gusti Allah. Bisik-bisik matur ning lilian maring Gusti Allah nek munajat ka ayat kula kaya ngucap saka wong ngucap ya muhisa kulli malhufin nadahu wa ya musiba kulli mudharin da'ahu wa ya haniman ala kulli dhi hafmatin nasohu dan seterusnya. Ya muhisa kulli malhufin edat kang nulungi saben-saben wong kang susah. Gusti jenengan zat sing sugih, jenengan zat sing bisa nulungi, jenengan sing zat sing ning diri nek kanda-kanda tapi karo Gusti Allah ku jenengane munajat. Jenengane munajat jenengan karena kanda-kanda kuwi ya karo Gusti Allah ya mandeg dunya ya ora apa-apa. Ya Allah ning kula dibojo-bojo. Bojo sing ayu pripun. Kanda karo Gusti Allah meh. Kowe teguh perlu kowe teguh. Kowe jenengane munajat. Ngono endane kula. Kalau Gusti Allah ning banyak bisik-bisik ini ku jenengane munajat. Perlu wong niku munajat bisik-bisik karo Gusti Allah. Teguh perlu kok. Wa ya mujibah kulli mutarin. Hai zat kang nyembadani saben-saben wong kang banget butuhe. Wong sing tukang nyembadani maring saben-saben wong kang banget butuhe. Nyembadani dangahu ing penyuwune kulli mutarin. Zat sing nulungi maring wong saben-saben wong kang susah. Nadahu ya. Waya muhisa kulli malhufin zat kang nulungi saben-saben wong kang susah. Nadahu ngundang sapa muhis ing kulli malhuf waya mujibah kulli mutorin zat kang nyembadani saben-saben wong kang banget butuhe tangahu nulungi sapa mujib ing kulli mutorin. Ayo wembong waya haliman lan zat kang aris ngalakuli dhihafatin ing atase saben-saben wong kang anduweni luput nasohu duraka sapa kullu dhihafatin ing halim waya qaiman zat kang jumenengi bil kifayati kelawan kecukupan kelawan nyukupi atau kelawan kecukupan liman mari wong asarohu kang milik sapa man ing kifayah liman asarohu kang milik sapa man ing qaim ngala dunyahu ing atase dunyane man as'aluka nyuwun sapa ingsun ing panjenengan al-wusula ing tumeka ilama maring perkara la asilu kang ora tumeka sapa ingsun ilahi maring ma illa bimaunati ka ing kelawan pitulungane panjenengan wadaf nama al-wusula wadaf nama lan nolak perkara la atiku ora kuat sapa ingsun dafnahu ing nolak nama illa biquwatika angin kelawan kekuatane panjenengan wa as'aluka lan nyuwun sapa ingsun ing panjenengan khairatan ing kesaenan fiha kang iku tetep ing dalem khairat ngafiatun utawi ngafiyah selamat wa ngafiatan lan nyuwun sapa ingsun ing keselamatan fiha kang iku tetep ing dalem ngafiyah khairatun utawi kesaenan. Kula nyuwun datang panjenengan nyuwun datang kesaenan yang di dalamnya ada keselamatan dan saya juga minta terhadap keselamatan yang di dalamnya ada kebaikan. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kelawan rahmate welas asih panjenengan ya arhamar rahimin zat kang
luwih welas asih pira-pira wong kang welas asih. Munajat terserah jenengan, munajat ini kan jenengan. Ukurannya ya ukuran dengan munajatnya karo Gusti Allah. Badhe tentang nopo ya susah jenengan niku nopo niku dimunajatkan. Salah kula mbiyen ngaji ziarah niku kalian Ki Muslih niku Ki Wangrukno niku lajeng ziarah niku diwarai dhisit. Mengko ora nang ngarepe makam wali atimu kudu susah ya. Jadi kamu kudu gersah. Senajan kowe ki ayem apa sing kira-kira marang gersah kudu digersahna nang atimu. Dadi men wali sing diziarah niku ngertos kesuasana jenengan. Sebab wali niku ketika jenengan ngerti jenengan susah, wali niku yang ada hanya kasih sayang. Menang waline melu ditungakno maring Gusti Allah. Kayak bocah sing ziarah maring nyong, ki jebulane ki susah gini lan wali terus ditungakaken. Iki kula dijagongaken riyen mungkin karena ziarah senengan jenengan ki ayem atine digawe susah. Sebab gersah susah nang ngarepe para wali niku sae. Justru ben lemboni ka Gus. Ya orang lemboni yang pancen anu gersah semenan. Jadi kesusahannya ki diadukan nang ngono. Jadi mano aja nang ngarep makom niku santai-santai niku mboten tapi digawe susah. Jadi men wali niku ngertos maring kesusahane dhewek. Wali niku nek ngerti susah dhewek yang ada hanya timbul melas terus ditongakaken. Merito ya selfie. Jadi bar ziarah biasa yasin tahlil donga niku jenengan ampun lungerin. Tapi jenengan cara wae kaya wong sowan biasa maring pakai niku. Dening sowan pirang-pirang kaya wis diomongna secara umum jenengan balike mandan keri. Ini men kene denger karena jangan ngomong baik-baik kenapa? Niki mas matur kiambak kon iki. Ajeng matur bawa aja rencane isin. Dan apa? Niki kula niki dereng niku kok. Nah, ini ziarah kali wali ngoten niku. Wali niku hakikate mboten sedia. Jadi wali-walinya Allah itu hakikatnya sebenarnya sejatinya itu tidak pernah meninggal dunia. Ini kula di wejang niki luar biasa. Bagi tepul Purworejo niku wala yahsabanna alladziina yujahiduna fi sabilillahi qutilu bal ahya. Jadi menyangka dalam hati sedikit pun itu jangan sampai kita punya sangkaan bahwa wali Gusti Allah itu sudah meninggal, tapi ahya mereka itu betul-betul masih hidup. Jadi misalkan ada keyakinan seperti itu ya nyambung mungkin kali sing dijaroh nyambung. Ya kalau latihan ya biasa lah. Latihan ziarah pertama yang pada kumundro, ada ngilang-ngilang roke wong dikir kok malah biru-biru. Pada ziarah pakai anak dikir kok ya kayak makom kan ulang-ulang gitu. Tapi ya yang penting itu disamakan, nanti persis kayak jenek kulo sowan dan yenek guru bisa mau. Lah wong ziarah niku nggih sami ya. Pertama yang karangane banyak cara kene nyengan ku nggih kula kalimpo bae ya. Asmane sinten? Bulan ya. Tinggal sering musuhan kan apal oh iya ki anu ki bulan kowe ya ya. Kalimpo iya. Ana apa maning? Ajek ya. Ajek. Kalau sering musuhan semakin apal semakin cakap kaliwan. Semakin dekat dengan wali-wali yang kita jauhi semakin bagus. Kalau Habib Ali Al-Habsyi mengarang kitab Situ Duro niku go paling sedikitke wong ziarah niku sing diangsa di undi ya niku dipun dongaken dipun paringi pangapunten. Kuwi go paling sedikit. Go paling agung-agungnya wong ziarah yang diperoleh oleh orang ziarah itu adalah seorang namanya maning sehingga diparing nang wali maring daerah itu hanyalah makom derajat mindallah.
di derajat kewalian itu dipun paringaken. Ya Allah, niki tiyang niki pun masyaallah, kula sowan mriki niku sergemangan niki kula mboten saged maringi napa-napa, derajat kewalian dipun paringaken. Niku cara Ali Al-Habsyi niku paling tinggi makom dari wali yang dikasih Allah niku dipun paringaken, derajat kewalian pun dipun paringaken. Hanya dengan cewek sering sowan. Jadi sangi bingungnya sih wis sowan ini boy. Jadi apa dengan Bismillahirrahmanirrahim. Wali yang pertama tadi 3 hal yang bisa menghilangkan rasanya. Pertama la dzikrullah ta'ala, eling maring Gusti Allah. Walikau auliya ihlan ketemu piro-piro walinya Gusti Allah. Nomor loro itu bertemu dengan wali-walinya Allah. Minal ulama isain piro-piro wong alim wasolihin nanti-nanti yang soleh. Jadi yang nomor 3 yang bisa menghilangkan, yang nomor 2 yang bisa menghilangkan kesalahan adalah bertemu dengan para wali-walinya Allah. Bahkan dalam kitab Manhajus Nawi dipenghentikan bertemu atau duduk berhadapan dengan walinya Allah, baik wali itu masih hidup atau sudah meninggal, itu lebih baik dibanding kita beribadah kepada Allah sampai balune dhewek niku tugel-tugel, sampai awak dhewek niku remuk. Wis saking golongi bodho ngomong ora patu nang balune pada tugel awake remuk niku kalah kali ngadep sowan ngajenge waline Gusti Allah. Lebih baik duduk ngadep datang waline Gusti Allah dibanding ngibadah senasi balune niku padha remuk. Yo ana kitab jenenge Manhajus Nawi. Gimana ketemu para wali, para ulama niki pokoke senajan arep salaman nambung ngarep menangarep yang bisa opang. Niku pun berjalan. Ora kudu ngono sowan ya sampeyan kudu duwe takonan iku mboten. Nek sowan iku bingung napa kok iki. Ora usah ngapa-ngapa, sowan iki ngono niku menurut berkait itu. Jenengan wong ibadah sing nasi balunge tugel ya ora kuat. Nasi awake pada remuk kulite srek-srek ya ora kuat. Lah sowan mawon datang para ulama, para sholihin. Niku lebih baik daripada beribadah sampai balunge tugel, sampai awake pada ya waliku aulia iki lan nomor loro yang bisa menghilangkan kesusahan adalah bertemu dengan wali-walinya Allah. Minal ulama'i nyatane biro-biro wong alim wasolihin lan biro-biro wong saleh. Karena bertemu dengan para walinya Allah, para ulama, para sholihin, walaupun hanya berhadapan, walaupun hanya berjabat tangan, hanya sungkem, ini pasti akan membawa asar tersendiri, akan melabeti tersendiri. Jadi mau adep-adepan dong itu ngelabeti. Malah anak kisah dengan seorang tokoh sufi yang bernama Syari Asyakoti. Syekh Syari Asyakoti niku perintah maring anak buah niku apa jenengane? Jadi para wali niku kadang mboten ketemu karo wali niku. Tapi benda-benda yang pernah disentuh oleh para wali itu sudah mengandung berkah. Makanya kadang anak petilasannya wali itu semua mengandung berkah. Jadi kabeh yang pernah disentuh, diduduki, tinggon tengaring para ulama, para sholihin itu mengandung berkah. Kuwi jenengane kok nguna benda jimat. Ya tidak seperti itu, pemahamannya tidak seperti itu. Jadi jimat kayak zaman sahabat yang anak. Jadi Khalid bin Walid, panglima Islam yang tidak pernah kalah itu, suatu saat dalam peperangan itu Khalid bin Walid ini mengamuk. Jadi musuh boboti kok sing biasanya pada perang kita terkendali itu orang terkendali ngamuk musuh diboboti kabeh. Jebule sebabnya apa? Sebab sorbannya itu tiba. Bukan karena sorbannya tiba, bukan karena sorbannya, karena di sorbannya ini terselip
rambutnya Rasulullah. Jadi nyimpen rambutnya Rasulullah sedipna ngaring sorban. Jadi saking mau ngasih rambutnya Rasulullah sinang sorban pitek-pitek, saya kan berbadi musuh. Bukan karena jimatnya nih tapi karena memuliakan sesuatu yang berhubungan dengan tadi berkah, karomah dan lain-lain. Rambutnya Rasulullah mesti banyak berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kalamul hukama ilan ngendikane pira-pira wong kang ahli hikmah ayil lagi tegese kalam ya dulu kan udah apa alladzi ala khairu dunya ing atase kepiro-piro kebagusan ing dunya wal akhirati lan akhirat. Yang ketiga yang bisa menghilangkan kesusahan adalah mendengarkan atau seorang muslim mendengarkan, membaca kalam-kalamnya ahli-ahli hikmah. Yang kalam-kalam itu menunjukkan terhadap kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Ya, ada tiga hal yang bisa menghilangkan kesusahan. Yang ketiga adalah zikrullah ta'ala. Latihan zikir dengan zikir terserah Allah la ilaha illallah la haula wala quwwata illa billah subhanallah astagfirullah sallallahu ala Muhammad rasulullah pada baik itu zikir maha Gusti Allah. Yang kedua adalah bertemu dengan wali-walinya Allah, yaitu para ulama dan para sholihin. Kemudian yang ketiga adalah mendengarkan kalam-kalam atau pengendikan dari para ahli-ahli hikmah. Bismillahirrahmanirrahim. Khalifah Harun ar-Rasyid ini adalah salah seorang khalifah yang terkenal sangat adil pada dinasti Abbasiyah. Ini selalu punya waktu khusus. Jadi setiap minggu itu beliau menyediakan satu hari untuk selalu sowan kepada para ulama-ulama. Jadi peka setiap pada hari itu sowan datang para ulama minta dinasehati. Ngomong-ngomong dinasehati masih nangis. Itu ditanya menjawab seorang sultan yang wong senegara kita mesti tanggung jawab dengan kabeh. Ana wong sing maksiat iki jenengan yang tanggung jawab nangis. Tapi setiap minggu beliau selalu mendatangi ulama. Orang-orang mesti diomongi, domai. Jadi don soal maling kiai ini main diomongi. Mau nangis, mau berlaku nangis. Pada Ar-Rasyid kemudian menghadiahkan uang kepada para kiai. Terus mau main di rumah. Jadi menyempatkan seperti itu. Jadi mendapatkan boleh jadi sultan, ini pun selalu dinasehati oleh para ulama. Nah, sini kan boten. Jadi pemimpin dalam ada dikritik apa diomongin itu mesti acara maling kaya aja. Kalau diparani maning. Nah, pejabat soal maling kaya boleh diomongkan bahwa kullukum rongin mas'ulun rongiyati. Jika kamu adalah pemimpin penggembala yang pasti besok akan ditanyakan dari apa yang digembalakan. Jenengan kepala desa, jenengan besok akan ditanya dari seluruh jenengan boleh ngatur desa. Masyarakat jenengan kepripun ngasuh. Masyarakat jenengan si maksiat ngasuh juga jenengan ditawakna. Kebre daripada maksiat. Kayaknya mesti lurah ngasih macam menganak. Kayak menganak di sini kan mau mejen-mejenin sok. Nek ora ya. Jadi wong ngaji niku macam kudu kados niku. Jadi wong ngaji niku kadang kan anak nyoba lah ngaji kae lah ayo nu nenani bae kok. Bilang ngaji enggak nenani niku malah kudu kados niku. Jadi kudu nenani. Jadi men jenengane ben ngaji, eling pinelingan. Jadi Harun ar-Rasyid itu selalu meluangkan waktu untuk menemui para ulama-ulama. Yang ditantang itu ulama-ulama ahli tasawuf, para sufi sing mesti hari ini sing jangan pejabat itu mesti boleh ngomong, boleh ngendikan itu sekarang beda itu maksudnya mesti meden-meden. Tapi justru malah selalu didatangi oleh Khalifah Harun ar-Rasyid. Wal maqalatu salisatan sarupat si pendidikan kaum Abdullah iku nganil Hasanil Basri sak diliwataken sang Hasan Basri. Hasan Basri ini salah seorang tokoh sufi yang terkenal.
seorang tabingin ahli sufi. Manil Hasanil Basri dari warakan saking tabingin saking Hasan Basri radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu sawal bisalan saking Hasan Basri. Wa huwa Hasan Basri iku min akabir tabingina setengah saking biro-biro gede-gedene para tabingin. Ngendikane rupane pangandikan man la adaba lahu ila akhirih, man utawi sing sawai kula adaba orang dari tata krama sapa man, orang la adaba orang dari tata krama lahu kadane man mangallahi ta'ala sartane Allah ta'ala wa ma'al khalqi sartane makhluk yo iku langilna iku la man utawi sing iku la adaba orang tata krama iku maujud lahu kadane man Allah satana ala mal khoki lan satana makhluk jawab man langil man ora mangilmu iku maujud lahu kadane man. Ngendikane Hasan Basri man la adaba lahu langil malahu. Barang siapa yang tidak punya tata krama, barang siapa yang tidak punya adab, berarti dia tidak punya ilmu. Yuk tak daden wilang-wilang apa bihi ilmu. Yuk tak jangan den wilang-wilang apa bihi ilmu. Memang la adaba lahu la ilma lahu. Yang tidak punya adab, tidak punya tata krama berarti tidak punya, sama saja dengan tidak punya ilmu. Man laisa adab kadzubat. Karena siapa yang tidak punya adab, persamaannya seperti lugat. Kenapa? Karena adab itu adalah fauqul ilmi, adab itu di atasnya ilmu. Jadi adab ini di atas ilmu. Man la adma, maka semakin santri semakin suwe, niku pasti tata keramanya adabnya sebetulnya lebih naik. Beda kalau santri anyar. Nah santri anyar kan hari pondok mesti melaku biasa kowe dengar. Ketemu orang kiai ini malah takon. Sungguh dia kiai. Ning santri tambah tua, anak ini malah bentuk kayak orang wanita. Ya, semakin lama boleh ngaji, semakin lama boleh mondok, justru malah orang semakin wani kalau ini, tapi semakin orang wani kalau semakin gawe tata krama kalau ini. Soalnya ini orang anak kok, ini orang anak, tetap gawe tata krama. Sehingga ini nang daun anak, sambil nang pondok. Koyok ini itu baru datang dewa. Aja lah kayak pakai yang berusaha. Dan saya membuktikan, jadi boleh ngaji ini kadang kula membuktikan bahwa ternyata kalau Kanjeng Nabi dikatakan basyarun lakal basyar, manusia tapi tidak seperti manusia biasa, para ulama itu sedikit banyak memwarisi itu. Tapi kadang di luar nalar kita, sebetulnya nyong rumah tapi ini benar. Nyong umpetan, nah itu boleh. Misalnya menentukan hari mondok, malah diajang lagi ini yang jalan. Jadi memang seperti itu, berarti kata aneh. Man la adaba lahu la ilma lahu. Berarti siapa yang tidak punya adab berarti tidak punya ilmu. Wa man utawi sing sapa wong iku la sabra, ora la sabra. Ora duwe sabar iku maujud lahu kadane man. Ora duwe sabar ngala tahamulil balaya ing atase nanggung biro-biro bidai. Wa adzal khalqi lan pilarane makhluk. Wala masyaqqati istina bil ma'asiyan ing atase angele ing ngetoi pira-pira maksiat, wala ada il faraid yang ing atase angele ing atase angele nglakoni pira-pira perdu ya ladina gawe man ladina ora agama iku mau jeblau kadane man yo dadak sabar terhadap rekasane golek nekani piro-piro barang sing wajib. Nek orang duwe kesabaran berarti tidak punya sama saja tidak punya agama. Jadi kudu latihan sabar menghadapi cobaan. Pernah cobaan tiap orang itu berbeda-beda. Kemudian pilarane batil, kadang dinyak naring batil, domo naring batil. Latihan sabar. Terus sabar terhadap rekasane kalau ngetuhi maksiat. Angel temen ya. Puasa abot temen iki ya, misalnya.
Kalau ora kesuh karo bojo kesuh wae iki. Angel banget ngomong. Lah pengen latihan puasa sing anu jajal selama puasa ki aja. Ngelakoni perkara-perkara sing ngurangi dosane puasa angel. Nah, sabar, latihan terus. Malah ada ilfaraitilan abot ngelakoni barang-barang fardu karo salat karo terus apa rasane abot Bang. Nekat terus walaupun dengan berat. Nah, kalau tidak punya kesabaran untuk itu sama saja tidak punya din, tidak punya agama. Oke. Nah, yang paling berat itu apa? Jadi nure Gusti Allah niku mlebu maring menungsa niku niku bil adza. Jadi wong niku nek wis bisa nampa pilarang, nampa coba sabar, rekasa sabar, dinyak wong sabar. Niku nembe mulai nurul ngilmillah, nurul ilmune Gusti Allah niku sedikit-sedikit mlebu maring atine. Dan niku abote kan kados niku. Jadi nur ilmune Gusti Allah niku saged mlebet teng atine menungsa niku bersamaan dengan dheweke golek latihan sabar ngadepi pilarang entah karena digawe rekasa, rezekine langka atau coba apa kok sabar. Nek iso sabar niki nur ilmune Gusti Allah niku mlebet. Mulanya kiai-kiai senian, ulama-ulama senian itu betul-betul cobaannya itu luar biasa. Kalau jenengan membaca biografi orang-orang besar, para ulama-ulama soleh, orang-orang besar itu pasti niku di dalamnya penuh dengan masyaqqat, penuh dengan cobaan yang luar biasa. Aja mengulang Presiden Soekarno itu kemudian jadi presiden tok. Itu mboten, tapi bagaimana Soekarno itu kemudian sebelum menjadi presiden perjuangannya seperti apa? Berkali-kali masuk penjara. Jadi kabeh niku pasti dengan masyaqqat, dengan cobaan yang Pondok Lirat niku golek riyadhah zaman nyantri niku puasa 30 tahun. 10 tahun gue muasani keturunan, 10 tahun gue muasani santri, 10 tahun gue muasani awak dewek. 30 tahun gue puasa. Jadi sampai menjadi ulama ahli nahwu yang tidak hanya terkenal di Indonesia tapi terkenal di Arab. Syekh Ibrahim Lirat dari Pondok Lirat itu pokoknya tirakatnya memang luar biasa. Jadi orang mangan-mangan enak, seneng-seneng terus ngalim dari ahli nahwu niku mboten niku luar biasa puasane niku 30 tahun. Jadi nggak dewek kepengin dadi wong temenan ya paling kudu gelem kaya kowe. Kudu gelem latihan ngelihat dok dengan ngerekasaken awak lah. Jadi latihan mana puasa. Latihan sebenarnya sing rekasa lah niku. Kudu gelem tirakan. Orang nana ilmu sing ora rekasane bukan ilmu garep ilmu sing jelas saka kiai apa ilmu saka supranatural tetep kabeh nang tirakate. Ora mungkin kok kowe ngarep kepengin bisa mabur, kowe sedina kudu madang ping 10 sing enak-enak. Ora mesti kowe puasa 40 dina. Ora kena buka kecuali ayo misalnya wowoan, kowe kudu puasa pati geni. Orang nana kok sih meni, kowe nggak kepengen bisa ngilmu kayak gini, kowe kudune saben dinane es buah 5 gelas, sate ping 10. Orang nana kowe orang, kabeh mesti rekasa di sini. Emang kudu kepengen ampuh nih kudu kados niku. Kudu gelem ya jenengan kekuatane riyadhah nopo? Orang kuat puasa ya riyadhah dengan yang lain. Ora sing kira-kira nafsune niku rekasa. Ngarepkan puasa kaya ora kuatan kok. Ya aja puasa, melek bengi. Duh melek bengi ngantukan. Mangane sithik. Aduh, mangan sithik pada puasa ora kowe ya. Ya wis ajakake ngomong. Latihan puasa. Besok. Ini ora bisa lah iki ya.
Lah ya ngel wal rukune wong tirakan niku as-sumtu al-jungu dari meneng terus kencot terus asyahr melek lengi niku cara Syekh Abdul Wahab Asy'arani nang kitab Al-Anwarul Qudsiyah niku minimal 3 niki. Jadi as-sumtu al-jungu wasyahr. Gelem meneng, gelem kencot, gelem melek lengi. Niku. Niku rukune tirakat, rukune riyadhah niki. Kabeh niku mbok arep niku sudah jadi persyaratan. Jadi memang arkanul riyadhah ya rukun jadi sesuatu yang harus dilakukan akan pengen ampuh. Bismillahirrahmanirrahim. Waman utawi sing sapa iku lawara ora ana wirange iku maujud law kadene man anil maharim saing pira-pira perkara harum masyubuhat lan pira-pira perkara samar ya jawabe syarat man la zulfa mangko ora ana sulfa niki apa? Mangkat la sulfa ora ana pangkat iku maujud lau kadene man. Ela martabata tegese ora ana derajat iku maujud lau kadene man indallahi ing dalem mungge Allah. Wala qurbata lan ora ana keparek iku maujud lau kadene wong minallahi taala saking Allah taala. Barang siapa yang tidak punya wirangi gue menjaga diri dari hal-hal yang haram dan juga yang syubhat. Syubhat itu tidak begitu jelas. Halal apa haram itu syubhat. Jadi kalau tidak mau menjaga dari hal-hal yang seperti itu sama saja tidak punya kedudukan di hadapan Allah, tidak punya kedekatan di hadapan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ada 3 Hasan Basri, Sayyidus Sufiyah ini gustine para ahli sufi ngendikan man la adaba lahu langil malahu wa man la sabra lahu ladina lahu wa man la wara'a lahu la sulfalahu. Yang tidak punya adab berarti tidak punya ilmu, yang tidak mau sabar berarti tidak punya agama, yang tidak punya wira'i menjaga dari hal-hal yang haram dan syubhat berarti tidak punya derajat atau dekat dengan Allah. Wal maqalatur rabi'ata asyarata. Wal maqalatur rabi'ata asyarata pengendikan nomor 14 iku luwih dari biarakan opo ana rajulan temen sing wong lanang. Teman sedene wong lanang siji mim Bani Israil saking Bani Israil iku ruya anna rajulan mim iku kharaja metu sapa rajul metu ila talabil ilmi maring golek ilmu fabalagha mongko tumeka dalika ing mengkono talabul ilmi nabiyahum fabalagha mongko tumeka sapa rajul fabalagha apa dalika mongko talabul ilmi tumeka nabiyahum ing nabine masyahum. Ada seorang laki-laki dari Bani Israil itu keluar untuk mencari ilmu, kemudian sampailah kepada nabinya Bani Israil. Fabanga sama wong ngutus sapa nabine Bani Israil ilahi maring rajul fabanga sama ngutus sapa nabiyihim ilahi maring rajul fa'atahu mongko teka sapa rajul ing nabiyihim alaihi salam. Faqala lan ngucap sapa nabi ne Bani Israil salam lahu maring rajul aidza dikarojuli tegese maring mongkon-mongkon rajul wong lanang. Ngendikane ya fata inni a'idzuka bisalasi fisolin fiha ilmul awwalina wal akhirina. Ya fata he bocah nom ini temen sedaya ingsun iku a'idzuka mituturi sapa ingsun ing sira bisalasi fisolin kelawan telu pira-pira pakerti fiha kang iku tetep ing dalem salasi fisolin ilmul awwalina atau ilmune pira-pira wong kang awal wal akhirin lan ilmune pira-pira wong kang keri. Nabi Israil ngendikane maring rajul hai bocah nom saya mituturi menasihati kepada engkau dengan 3 perkara yang di dalamnya ini sudah mencakup ilmunya awalin wal akhirin, ilmunya orang-orang terdahulu dan orang-orang pada akhir zaman. Yakfi kata saya nyukup ing sira apa dalika mengkono-mengkono salah siji solin. Saya cukup 3 perkara ini. Di rupanya salah siji solin khuf apa ya
khof la ta khof fi'il amar khof wedi sapa sira Allah ing Gusti Allah nek dibaca terus ya khofillah kalau di kasroh li anal kasrata akhaful harakati khof wedi sapa sira Allah ing Gusti Allah fi siri ing dalam tingkah samar wal alaniyatin ing dalam tingkah ngedeng. Yang pertama takutlah kepada Allah baik dalam tingkah sepi maupun tingkah ramai. Fi khalil khofa itu kese dalam tingkah samar. Manen nasi sangi menungso fi khalil dzubira dalam tingkah pertelo utawa ngedek. Indahum ing dalam sandinge menungso, ing dalam sandinge nas. Yang pertama takutlah kepada Allah baik dalam ketika kamu sedang sendirian maupun ketika bersama manusia. Ini yang pertama. Wa amsik lan ngrekso sapa nyegao sapa sira lisanaka ing lisan sira nganil khalqi saking makhluk la tadhkuruhum ojo nutur sapa sira ing khalqi illa bi khairin angin kelawan kesaenan. Yang ketiga jagalah lisanmu dari makhluk-makhluk, jagalah mulutmu dari makhluk, jangan membicarakan makhluk, jangan membicarakan mereka kecuali dengan perkara yang baik. Jangan ngasih ngomong-ngomong elek maring sepada-pada semua makhluk. Kama kaya ngendika sapa ulama ngendika man ghorbalan nasa yakhluhu man utawi sing sapa iku balang bujuk sapa man annasa ing manungsa yakhluhu mongko nyingkrih sapa wong ing apa kuwi man balang nasa bakhiluhu ya ora kenah niki tulisane nakhiluhu man utawi sing iku balang bujuk sapa man annasa ing manungsa ya apa niku Jadi yang pertama takutlah kepada Allah baik dalam sendiri maupun bersama orang lain. Yang kedua adalah jagalah lisanmu terhadap makhluk, jangan membicarakan mereka kecuali dengan perkara yang baik. Niki ngencang apa niku? Nahulu napa sih? Ngerekaken sapa wong ing nas. Kudune nas ing wong. Wangzur lan ningalana sapa sira khubzaka ing roti ira. Roti niki hanya sebuah perwakilan makanan lah. Wa ngdulan ningalana sapa sira khubzaka ing roti ira alladzi khubzaka tak kuluhu kang ndahar sapa sira ing khubzaka hatta yakunu singgo ana apa khubzuka ana aidalikal khubzu tegese mengono-mengono roti ana iku minal halali tetep saking barang kang halal. Yang ketiga lihatlah rotimu makananmu yang kamu makan harus dipastikan dulu bahwa makanan itu adalah makanan yang halal. Fa'ihina idin mawain dalam iki wangdur khubsakal ladzi ila akhirih ing dalam halal niki tak kuluhu dahar sapa sira khubs wa illa lam ora halal ya fala tak kuluhu moko ojo moko ora dahar sapa sira ing khubsu. Jadi halal apa orang yang halal dahar, orang halal tidak halal. Jika khof takutlah kepada Allah, jagalah lisanmu, jangan bicarakan manusia makhluk kecuali dengan perkara yang baik. Yang ketiga jagalah lihatlah makanan ini halal atau tidak. Famtuninya famtanang moko dadi kacegah apa sapa alfata wong enom ngalil khuruji saking metu bila baladin maring negara akhara kang meneh litolabin ilmi krana murih ilmu. Akhirnya laki-laki dari Bani Israil ini, pemuda dari Bani Israil ini kemudian memutuskan untuk tidak usah ngaji mengendinti, cukup ngaji nang nabi ini Bani Israil. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam bishawab.